Iya. Ki wis diatur kabeh. Lho, isih kurang siji. Ayo Tatin. Ya, Tatin men jumeneng. Ya Tin, dikancani Mbak Oto Tin. Kenapa kok dikancani? Wedi no? Ya dikancani le pentas maksudnya kok aja atos-atos kuwi lagi gampang emosi Mbak Oto. Ora aku Arep malah atas apa piye karo aku? Modar ora. sip iki tenan. Sip piye? Serem. Weh. Nek omongan iki adep-adepan nang madhep rono. Modar ora. Aku nek ngedep kowe iki kaya gregeting ati lanangku tangi. Terus areng apa? Ayo mek omong ngono tok ora ngopo-ngopo. Kene mek omong. Kene kok diomongke, nek ra ana tindakan ki rasah diomongke. Modar. Nek tak tindak tenan piye? Tindak tenan ya. Kena pasal kowe. Kowe kok nesu wae ta aku ora nesu kowe terus lho. Wong iki aku ki alus. Ha iya. Aku tindakan tanpa ora mukrime tumindak ya kena pasal kowe. 521. Apa wi? Apakan pitik? Ayo padha pitik iki jene. Apa? Heeh. Ngerti wae. Ngerti lah wi cucuke. Endi? Kuwi lho. Aku nek dilokke wong ayu dilokke apa-apa nek Yasmin iki tak anggap rezeki. Sapa sing ayu? Kowe. Apa piye? Kowe rayu ning manis. Oh. Iki mantan ketoprak apik ngomong ngono kuwi mesti iso bulet Tin. Dadi nek ayu kuwi mau upama wowoan. Nggih. Kuning-kuning mundu. Artine? Ketoke kuning mengenke nek dicokot neng untu marai linu. Oh, nek ayu. Ayo. Terus nek aku? Rasa nyokot mundu untune metu linu terus. Mongko metu terus ya. Ya ora kok njur terus le metu iki piye. Lah piye? Sak-sak. Nek kowe kuwi ireng kedele gosong. Waduh. Apa? Kedele gosong iki dipangan pahit. Ning nek arep dilepeh eman-eman. Sesuwe entek akeh ora krasa. Nek delene semene ya Ya cangkeme sak aku. wis omong dhewe. Aku tak sesuaikan kok. Lah piye? Aku fleksibel. Iki wis tak nggo sing palsu. Lah sing asli? Luwih dawa ngono. Aku ndek telu kok. Ndek telu. Sing siji sing dienggo barang atos. Terus sing loro dienggo barang alot. Sing ping telu sing nek nggo ngemut. Tegese mek sithik. Ngemut nganggo untu apa piye? Lah men ora metotot permene kan kudu dipageri. Ning ngarang-ngarang. Ana siji meneh. Kok ngerti kowe? Sing dienggo barang mentah. Rumang sama aku lelepah nu pakanane wak mentah nu. Lah kaya buta e. Wah, buta kowe mek urung ngerti tandangku. Lah piye? Wah, nek tandange ora sepiro, watuke kuwi kemekelen nek. Angger watuk karo Apa? Arep watuk apa? Kok tak nyanyi. Karo pipis. Dadine crit ngono. Mbok rasa ngomongke lelaramu dhewe. Kok aku lho. Kowe cerit ngono, Bang? Oh. Jenengan iki nak nang kene lungguh. Aku saiki watuk. Kok ngerti berarti ngerti deh, ayo. Ayo. Jenengan sing ngomong lho. Ora, aku ora ngomong iki berita kena pasar iki. Ora nek iki tenan kok. Ora, nggon aku sing rapet bar tak ganti sil kok. Isik rapat. Kerapetan. Ya kowe kuwi. Gini napa, Pak? Ayo nembang apa sing tok isani apa? Ya katur bapak-bapak sing padha lenggah. Mau le marwata ngendika Pak Wali Kota durung dicaosi tetembangan. Ya. Nggih. Ya. Apa sing penak wae apa cara Banyuwangi ya kena. Wah, kuwi rada getak. Nah. Neng kula nyuwun. Apa? Niki kudu joget. Sapa? Bauto. Mbok kowe ora mateni wong tuwa, Tin. Aja meneh kok mek njaluk aku kon joget. Apa penjalukmu kabeh tak turuti? Napa injih Kang Mas? Apa kon ngantem gundule kae tak tandangi saiki. Sinten ta? Cah kuwi. Amangke nek niku semaput kula sing bayari sapa? Aku padake cah tipis ya. Jenenge sing bayari Iki sing nanggap sapa? Lah sinten? Nek aku ora iso bayar kowe ya kowe tak gadekke ngono. Kok anggepe wong penggadean wong wae cukan. Mbok ono gelem barang. Ya ora iso. Pak Mulyono. Iya. Ayo rasa kuwatir. Ya. Bawa mboten? Gelang alit Nggih. tibane
Gerajakan benak kuwi. Coba. Ya, bawani. Aja lungguh. Sakarepku duwe bokong ora entuk Lah nang lungguh. kene kok nyambut gawe lho kok lungguh. Lah kowe nyambut kaki ngadeg pisan iki kok nyeneni wong tuwek. Lah ya aku dikancani, aku kon ngancani kok. Amo nek ngancani nang kene nggo apa? Lah nang endi karepe? Ora ono uputane. Nang endi karepe? Ali urang. Lah ngapa nang Ados nang Piknik. Tlaga Putri. Nah, do mati kaku. Wayahe do mati nang Tlaga Putri. Aneh-aneh. Lah nang kene bisa kok dadak nang Kaliurang. Amo. Lah ngapa? Oh, ya Pak Tomi ngerti dukane aku. Kena pasal. Kena pasal. Iya. Kuwi lho pasal keranggan ngono kuwi ana nek kowe butuh gelem. Pasar. Pasar ya tumindakmu kuwi pasar banget. Kasar. Pasar ki Amril. Hei, apa kuwi? Wah, Aku ora ngerti. mula Ih. les. Ya. Ora ngerti les. Mambiat mayun eman. Aja tok ganggu, lek Marwata ki anu profesional. Tegese piye? Pripun? Nek ditimbali diaturi rawuh kon bintang tamu ngene iki lek bintang tamu tekan goro-goro. Iya, ora kaya bintang tamu saiki-saiki iki limbukan mulih. Nek panjenengane tekan goro-goro. Iya. Iki ketoke karo Pak Tomi disewa bubrah taruh barang kok ketok iki. Wayangan iki rumangsamu nek ora anakku apa mlaku apa? Kowe iso mayang ning kene mergo aku ngerti ra? Kok Ya iso? matur nuwun nek ngono lek. Lah sing golek jebok aku ki. Ana ora ana jebok karo tantepe gegere sindian-sindian ki piye? Kowe Bener mayang. bener ta. Bubrah iki barang ndek iki sesuk njupuk iki. Komplit. Culuk lambi kae terus ngulon ngono karo manggul debok kae. Aku ku nek arep ngerti. Elak ya tenagane ya. Lho aku ki becamune wembeng-beng kucing iki nek ora. Ben ngapa ben kuat? Wes pokoke strong. Apa ngombe kuku bima sak lengene telake melet-melet. Aja lek ngono mau ngono kloloden mbok wis cukup nek jamu Jawa ki ndok bebek kuwi cukup. Iso. Iso nek kaya sampean ki ya sak teleke. Aku ndok bebek telek iki malah herbal lho. Kok herbal. Ha iya telek iki herbal. Wong mangane sak ketekele to wis digiling ning saudara pencernaan kuwi. Kae lho sing entek akeh iki nek ngono aku. Petang dus dinteke kabeh telek bebek. Balas. Ya, iya. Suarane Gandhe. gendeng pelambiangan. Ngapa kok pindah kono? Pindah ning menerke Lelinggo. Ha iki kawat e. Oh. Cari urung sah. Ayo iki. dipaske kawat kuwi lho nek linggo. Ha iki keciliken. Kok keciliken? Nek sing gedhe sisan malah ra apa-apa. Ben suwek kan. Kowe pengen apa suwek? Nah aku wis suwek e. Iki jarike iki lho suwek. Tenanan lho. Iya, ora usah dibuka. Ya nek pengen ngerti. Aja saiki. Senengane aja saiki wedi kok lek nantang. Ya. Nyerabai. Aduh, ngapa toh? Sikile ku rasah ngene-ngene ngono lho. Ya sak karepku toh sikil-sikilku lho, kaget aku. Sorry. Sakit lho iki. Engko tak tambahke. Ya ndi saiki? Ya engko tak pijeti. Mah, Aku gelem kok. aku kan nek dipijit kon sikil. Aku salah tak pijeti yang aku gelem pijeti kowe mau. Lah aku enggak mau dipijit. Yang lain Yang lain. Yang lain apa? Wis. Yang lainnya apa? Rumah kau kaya ledek munyuk lho pindah. Nyerap bayi Noswan. Noswan
segara lor lan kidul lar lan kidul alas angker kang kalimyat lewiat apa meneh apa mbah ora apa-apa kok oh balam biangan balam biangan ya aja takut kami sangka tanah tanah India gumelaring gumeliaring taman sari nuswan tara ya mangga gerajakan diaturke yuk kerajakan biyen nyumbang Lungguh
Jale, ya dicukupke dhisik mengko gara-gara isih dikancani karo Mbah Marwata. Ya. Gara-gara engko panjenengan isih kepareng ngancani isih profesional kono. Ya. Nyambut gawe ya sak rampunge Mbah Marwata ngono kuwi. Ya.